strike pagi ini trik apa strike? Nah, gila. Lah, iki jenenge iwak. Ajar ta. Terus. Tara. Sah apa ora lo, Tek? Ngene iki masuk sah apa ora lo, Tek? Angge isu wis pira, Tek? 0456 wisan. Masya Allah, tak kira lek ra doyan umpan palsu, bak yo doyan wae sak meniki iki ya. Iki wae apa iki? Oh. Tara. Bro, diajar apa black bass sak ta ya? Ajur umpane lho. Pancinge go sak igar iki iwake. Piye lah iki lah diajar black bass ya ajur lah. Aduh, sedikit panar ya. Awaslah. Awas. Alhamdulillah. Ya ampun, mas sedikitnya ya. Aduh. Nah, langsung pacul lah. Uma. Dasar rezeki masih. Aduh. Langsung pacul. Piye ngene iki, Tek? Aduh. Kor, buka, Kor. 5 kilo iki. Jackpot. Uma gak muat anone boke nah. Iwak iki lho nanti video. Sabar. Tak tonton sik. Ben ketok anu lho. Gedine kaya ngene rek. Yo tersangkane. Kilo iwak. Pengen ngerti iwak iki lho. Bokone ngono gak muat bokone.